Niku asisten lho Mas. Iya makane kuwi tak plekoto. Padahal tak kondono suwanten malah beksa. Nggih, Mbak Yati ugi wau kadang kula ingkang wonten pungkur ingkang ngersakne podang kuning wau. Nggih, Mas Larno ingkang lantai 3. Nggih, punika mangke sampur dipun katosaken kanthi kadheraken dening kadang-kadang supados Sumaroto nyebar godhong kara. Heeh, sabar sawetara, aja gentong dilumahne. Piye? Kadung pengen ngomong ora digenahne. Heeh. Wis beda yen. Iya Mas, monggo. Ah, masuk. Kapan Jumating Putri Raya Bika sampun hadapi wujudipun sampur pakurmatan. Kasebut tambahi pangestu daya jengkar saking sasana palenggan. Tumuju wonten ing sasana beksa. Bisa awan ning ombah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng midaranggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngapang. Kegancangan tak rindik saka kaduan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Kasumanggaken kasampun hadapi sampur pakurmatan. Katur dumateng panjenenganipun Kamas Samino Mojorono. Nggih, monggo Mas Samino. Kasebut berkahipun pundi lenggahipun. Monggo Mas Samino. Ibu bunga yen kelakon nyanding slirane. Ora bakal hatiku ngegiwangi. Mas Samino, Mas Samino. Pundi Yen Mas si Samino monggo. podang andutut hati kepranan. Nora gendong hatiku dan saya dondrong. Tak serangani sun pikat mulute bendong. Wela kae tak suwun mbok aja ngicik. Podang kuning agawe pikirku komik. Seret tireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding slirane. Ora
oh di akhir so so oh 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 yeah. Mbak Blet tasih tanduk monggo. Nggih Mbak Yati pripun Mbak Yati? Oh nggih. Oh ngoten nggih siap sedika dawuh. Wah, nggih Mbak Bilih tasih dipun keparengaken gending satandhaipun dipun ratam dening kanca-kanca sila musik punika dipun kadheraken dening kadang-kadang para bojanggep ingkang tasih kepareng nyawiji wonten ing madyaning sasana pawiwahan. Mugi sinambi anggrapi wujudipun pasugatan kang sampun katosaken. Mugi sinambi angranturahipun saking kadang pisan sutresna ingkang tasih wonten ing pungkur karantom dening kanca-kanca sila musik campursari. Monggo Mas.
dua lolo iya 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 recik kumrecik kremis sewas teko sak delok maning bapake wis teko nyong kaget aduh reka batak napa bungkus batak niku isi napa dua lolo Yuyati dua lolo dua lolo dua lolo iya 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 recik kumrecik kremis sewas teko sak delok maning bapake wis teko nyong kaget aduh reka batak napa bungkus badak niku isi Nggih, mari pernah sampun gede karatan tanduk Bu. Jeh, Oh, sembah sampun. nuwun Mas, Nggih. wekdalipun Wah, matur Mbak Yati suwun. luar biasa.